Terus akeh leng lesen. Kayo apa? Maksudnya gak usah kayak panganan lele. Kalau itu lo aja. Ini lagi kayak apa? Ini kayak apa? Karena aku belum gitu. Oh malah ndak akeh. Terus gampang mencret nek diwene kuwi. Ngene iki saya sik mencret. Nek diwene ngono kuwi dik gak iso berburu iki. Gak iso berburu. Nek diwene ngono kuwi. Ya tetep lele. Nopo sampean ben iso mangan. Kali ini kresek gitu.